karo sapa kamu jadi? Eh, Sindu karo karo Widu. Sindu karo sapa? Widu. Sindu kok Widu. Lah ya saged cekele to. Wong loro iki mure kae plus, tapi poro sepele ning gedhe kasiate iki. Lah awake dhewe wong loro plus iki kok ya ro. Lho, kowe iki piye to? Kowe nek pengen lulus ning pendadaran iki. Ah. Melu aku. Wong iki sing satset ngono Mas. Wong kowe nek kanu bendinane wae akeh lupute kok. Kok bendinane piye? Loh, murid e bopo? Ha. Ku sing paling gatean sapa? Lah. Sing paling gatean sapa? Sidu. Lah iya. Ngopo kowe? Nek babakan iki. Eleh. Gaya buat cengengesan e. Kaya semile gedhe kasiate kowe pengen mudeng apa? Apa? Kowe pengen mudeng ra? Apa? Ngono. Eh, nek pengen mudeng ora? Oh, nek pengen kerti rono. Oh iya. Aku tak dini. Nah, kowe pengen mudeng to? Heeh. Mikira. Kira-kira apa? Lho tak kira ki arep mbok omongi apa piye ngono. Ora ngono, adik iki cek padha goleki mergane. Lulus orang pendadaran adik iki ya iki. Sepele ning gedhe kasiate. Iya ngerti. Ning ngono kuwi tetep golek cara dhewe-dhewe goleki. Kasiate ning ora sepele oke. Alah. Apa? Awan ning pasar. Lah nyawang opo to ayo to. Kosek to ayu, enteni sedelo. Wis lawan. Kowe diarep bapakmu piye? Aku pasrah iki karo kowe lho, kon nganu kowe kok kowe ki malah. Sabar. Kowe pengen kenal ora? Ora. Kowe arep kenal ya kenal kok. Aku nek karo sing kuning iki kepengin kenalan, nek sing abang iki. Ayo nyimpang no Dede. Ngene. Iki kan gandeng luru to. Ah. Iya padahal aku kenal karo sing kuning. Heeh. Kowe kenal karo sing abang? Wah, ya aku terinfeksi kadaluarsa nopo. Iso. Ha, kae mending lho kuwi. Lho. Eh. Wah, bemper e wae ables kok. Bemper ables piye to? Irunge lho. Ngopo? Irunge ngopo? Aja nyebelekke wong irung kaya ngono. Mas aku. Lah, manis no. Manis no. Kuwi kembar lho mangsamu. Coba jajar. Coba jajar. Mosok kembar? Lho, didelok sekok ye undrane wajah iki delok. Oh iya ya. Oh yen kembari berarti iso disebut anu no. Saudara sepupu ngono kae. Saudara sepupu apa to? Tunggal sak lakang. Tunggal. Apa kuwi? Ora maksud karo mon. Iki kembar ora paham. Mbok didelok to. Didelok wae gedhi karo cilik. Eh. Ya omong yo. Kuwi nek cara ban. Heeh. Sing kuning iki ban ngarep. Lah sing abang iki ban mburi. Wah. Dah ngalus no mas. Pokoknya malah dipadak ke bantu yuk. Anu nyun sewu. Ngopo, enek opo. Nyun sewu harus ngopo. Mas aku ngopo. Wah, balesen. Bales. Wong lanang. Bales, nyo balesen ora popo. Balesen. Mas aku padak ke aku pedih karo kopi. Bales no krokro. Kita bekwisan no. Soko padepo ane. Padepo ane di sebalik ya? Balik. Balesen. Balesen nyo. Tak kepala dhewe ngono. Maksude nek bales ki yo teke kono. Anu nyun pangapunten. Jiran niku sinten? Aku. Badan halus napa? Kok sembrono lho. Iki masaku ngodok ngene sajake. Ayune kan kaya ngene kok badan halus ngono ki. Ya ampun. Oh, yo kek. Iki le nyawang ngene wae yu. Sampean selak wedi nek kawanan to? Oh, aku selak kawanan aku. Ning pasar dhisik ku aku tak nusul. Aja ngono lho aku kowe diseneni bapakmu piye? Ya anggere kowe ora wadul, kowe ora cerita ora bapak ya ora ngerti to. Lah enak aku kok diseneni bapakmu sakarmu. Ya kowe nenek apa-apa tanggung jawab dhewe. Ngopo mendeleng? Apa mendeleng kowe? Bales plek minggir lho. Plek plek koyo ngene iki to jane. Kowe gedhi ngono sing arep. Ora aku ora ngopo-ngopo. Oh iki wong ora apa-apa. Malah melet-melet ngene. Ngene. Ki. Oh kowe padake. Eh tangane ngepel ngene iki. Nantang kowe. Kados sapa ngepel? Wong ngene kok ngepel. Disi engko tak susul. Lah kowe wis golek wae an. Mar kowe tontonan kowe tak cegat ning kono kowe. Ora ki. Ngapa kowe kok pendelang yang yuwin ngerti aku ngopo? Aku kerong sing mentelung sapa? Oh ya wis nduk ya ati-ati ya nduk. Kowe nenek apa-apa celukna aku. Iya. Kok. Lah kok rumah jencet. Wah, kok. Waduh. Aduh, mesti sing dicandak aku iki. Wes, mas aku tontonan kowe gak anu aku meneh. Lho, kowe iki napa mau babon ndoke oke iki. Apa meneh? Babon ndoke oke, kok padake pitik ya. Balesen plek ngono lho, Man. Balesen.
Wong lanang kok ecah itu lanang wong wedok kok biagae ngirep koyo ngene ya. Iya. Jos suwe-suwe tak teni ning kono. Eh, aja kondo karo bapak. Ya kan kepepete aku anu ya kondo. Aja. Aku dilaku yang diseneni. Engko tak jajake dawet ning pasar. Ning tenan lho ya, jajake dawet. Kon Bali apa mbok kon ning pasar? Ning pasar. Aku ning pasar. Aja kandake bapak sapa. Lah kon nek dheke balik, terus kondo karo bapakku rak yo repot. Wis sik. Nggih. Bang Bayi. Tepok bosok kali asem anakku aja turun ya. Eh aja ngono. Wes anu bagas kowe iki. Aku tak golek dhewe. Iki lho sing diarani menyelam sambil minum mari koyo ngene iki. Lho lho ora glagepen kowe iki. Ngene. Anu kepareng nderek tepang jenengan mriki sinten nggih? Wo, digaglak petek. Anu, sama ora gathuk iki. Oh, sudarungan. Sudarungan. Aduh budek dek. Hei, kok ngagok kene iki apa? Ora ning pasar ya para tuku donat ngono lho. Oh, iya ya. Ba de la la. Ada. Hei, hei opo? Piye to yo mau tak kon gowo kowe lho kowe iki gor arep ganggu terus. Iki kok ning dalan malah ketemu wong edan ngene. Lah sampean ini pasar bar golek mentok ngono lho. Nesu opo nesu. Kawit mau gur pomat pamit wae. Si jalan pasar pora kok rono ki. Pasare ngendi? Anu jenengan menika sinten? Melati. Ah, Pak jeneng? Melati. Sinten jeneng? Melati. Wah, mbok rotok banter to ngomong karo sinten? Bar golek kesempatan iki. Mboten. Sapa jenenge sapa? Melati, Mas. Alah, ya ampun wong wedok kok jenenge Kardi. Melati. Hah? Lah, cekel ta? Cekel ta, Wan. Aku ra ngongkon. Jenengku Melati, Mas. Oh, Melati. Oh, iya. Kok cedak-cedakmu seneni bojone lho. Apa iya de bojone? Aku durung duwe bojo. Alah, tenane sampean iki kok ye. Senane gawe kaget lho. Jangkrik iki. Biayaan wae kuwi. Syok kaget. Ijo aku durung duwe bojo. Sampeyan dalme mriki. Omahku ning Desa Watu Lintang. Ya wis, Rod. Hei. Aja cedak-cedak lho sing adoh lho. Sampeyan sapa? Aku Kacang. Kacang. Sing ra gathuk aku apa kowe to? Sampeyan tak takon apa to? Jenengmu sapa? Kacang. Enek wong jenenge Kacang? Sukro. Eh, Sukro. Oh alah. Sukro. Sukro. Lho wonge bagus kok jenenge elek. Lho, jeneng ki ora penting. Ya kudune ki jenengmu ki Bambang apa Yosep. Aku ngarep jenenge Bambang ning Bambang utange akeh. Mane terus ra sida. Oh, ngono. Mosok sampean ndek bojo? Durung. Iki misale, wong aku ki kan ya urung ndek bojo. Termeneh aku ki anak bupati. Putra bupati. Anak bupati? Iya. Aduh, nyuwun ngapunten, Ge Ndoro. Aku ya njaluk pangapura ya. Kuwale aku sing ngono kuwi. Ora dadi ngopo ya, aja kaya ngono kuwi. Nglekar ae to, Dok. Eh, kok terus kon nglekar ki arep ngopo lho, ya? Ngene lho, aku ki putra bupati ning Karang Tengah. Oh, nggih. Lah, aku ning segawe kuwi lagi nyecep ilmu critane ngono. Sekolah. Durung ono sekolah jaman iki, padepokan. Sinau. Oh. Kowe ngopo? Aku dalane raro. Kowe to? Kowe arep ndi arahmu? Aku ya ning cerak nganu kono, segawe kono. Segawe to? Iki lewat iki, metu iki to, belum. Loh, ya to. Heeh. Enek kretek ta kuwi? Kretek gede. Kretek besek iki lho. Kok besek? Petek iki. Sesek. Lah, sesek. Kowe ngerti kretek sesek kuwi to? Ero. Lah, kuwi kowe mencolot-mencolot ngono iki terus ambyu lho. Wis tak ngono lho. Oke, ngono kuwi jenenge cilakake. Heh, njaluk adik ra. Hah? Heh, lho kuwi lho kan jeneng ngono kuwi modelmu. Piro lho? Tak kowe arep rayu kuwi ta? Heh, lho. Kowe nek rayu piye? Hah? Dene sik rene. Gampang kok rayu lho. Aku tak tutur dek.
digrayui karo kata-kata mutiara ngono kae. Ah, kata-kata sumpah lagi iki aku krungu kowe nembang. Nembang apa? Ki mau. Lah sing nyanyi sapa? Lah kuwi mau ngopo? Mau aku kur gacu jeplak kok. Suaramu apik lho. Sekali-kali ngono kuwi gandrung ngono. Gah, oh iki dido iki ra gandrung, sing gandrung iki kok. Ngene. Aku lek makace wis ndang rungok. Lakas kowe ra temu. Yen kowe percaya karo aku. Mbah apa ya? Aku ora mudeng. Trisno kuwi jalaran saka kulino ya ora. Ning nyatane aku sapet jagong lagi wae karo kowe iki tuwuh rasa tresnaku marang kowe. Sik to. Sampeyan iki kondone kok malah kumeti aku maliani sing mbok karepke iki piye? Mau ngomongi misale aku ki anake bupati. Lajo. Terus saiki ngomongke tresno. Maksudnya piye? Mergane kan aku anak bupati. Terus Karang Tengah. Nah, aku ki urung duwe bojo. Lah terus hubungane apa anak bupati karo golek bojo? Lah apa rumangsamu nek kowe iki anak bupati terus aku gelem nampa? Ya ora. Oh jenenge wong tresno ki ora gagas derajat karo pangkat. Ya wis, ora usah dadak pamer anake bupati. Ora gelem nek ora gelem aku tak. Engko dhisik kok terus ngono. Wong aku durung mangsulan kok. Ora gelem karo aku tak lunga. Aku tak lunga ae. Aja. Kenek ora kowe saiki? Kenek apa? Ngene lho. Jenengmu sapa? Jenengku Melati. Tak buktekke rasa tresnaku marang. Kose wong aku rung karo nampa kok arep buktekke lho. Ya ditekoki dhisik ngono mu akone dalange mau ngono kok. Aku suwe ora ngetoprak lali kabeh kata-kata. Tekok sik gelem ora tak pek bojo ngono. Melati. Heeh piye, Kakang Sukro? Piye umpamane sliramu ku tak pundhut garwa? Enggak. Piye to kowe iki? Wes ra gelem tenan aku tak bali. Eh, engko dhisik to. Lho saiki sapa sing gelem to wong wedok kok arep dipek bojo kok nganggo umpama. Kuwi berarti kan ora sida. Tak pek bojo. Tenan. Tenan. Lahir tulus sing batin aku tresno karo kowe. Engko nek aku mbok pek bojo, wong sampeyan ki anake bupati. Yo, terus. Nek jenenge wong sugih ki biasane bojone akeh. Aku mau lho engko nek mbok golekke maru. Ora bakal tak golekke maru. Tenan. Yen aku wis rabi karo kowe, umpama nek wong wedok luwih ayu saka kowe. Kowe bakal tak pegat tak idolke. Lah ya kuwi jenenge padha wae kok iso malah mbok pegat kuwi lho, ya wegah aku. Maksudnya tak pegat rasaku. Hah? Tresnaku mung karo sliramu ngono. Tenan kuwi. Diomong yo. Lah cepet dadi dengane. Aku gelem, Kakang. Gelem tenan? Heeh. Wedok geleman koyo ngene to kuwi. Piye to? Lah kuwi ya paling ora ki. Ya ngene lho paling ora. Wegah salah, gelem salah. Kok aku serba salah toh? Paling ora yo, ya buktine sik to Kakang yen kowe iki tresno tenan karo aku. Lah berarti kok gelem. Nek jenenge wong wedok wis gelem ki ora usah dadak tekon, ora usah dadak njaluk dibuktekne. Wong lanang dhewe sing duwe pikiran arep buktekke ngono lho Kakang. Masa wong wedok dadak ngemis-ngemis kon buktekke? Kowe njaluk bukti tenan. Iya. Ning aku nyawang kowe iki kaya pindone widodari sing turun ana ning. Alah, nek ngelem ki ora usah keduren kok iso. Si nawang dah tan boseni nyawang wong ayu are aleman. Aku ora aleman kok. Reko. Sota. Lakonane. Angger aku. Entuk nyawa. Ayu lampimu apa nikmatnya kuwis kurung angger tresna tempat
tak buktekke tresnaku marang sliramu. Ning tenan iku. Ora ning lak kowe ya jek duwe wong tuwa to. Angge genah duwe wong tuwa kula isih jangkep. Ya yen tak delok-delok ki nek delok sandanganmu ki iki kaya wong ora kopen ki tak kira ya wong ora duwe wong tuwa ngono lho. Wong tuwamu wis lak mati. Wong tuwa kula isih urip. Sampeyan ki nek ngelokke kok sak karepe dhewe to. Ora lah kok nek sik urip kok kowe nang pasar dhewe wong tuamu kaya wong ora tanggung jawab. Lah wong jenenge kewajibane anak niku rak yo ngewangi wong tuwa nek wong tuane ning omah anake blonjo ning pasar. Walikno kudune wong tuwa no sing kono ning pasar anak ning omah. Ha nggih mesake wong tuwa kula sampeyan niku kok. Oh lah ya berarti wis lara wong tuane. Tesih sehat. Sehat ora gelem obah piye to? Kudune nek wong tuwa sik obah, sik sehat ku ya gelem obah. Mergone anak ki ya butuh mamah ngono lho. Wong tuwa kula ya iso obah kok. Obah ning ngene. Separo tok ngono kae. Mboten, sampeyan ki kok terus nyenyek lho. Bapak Ibu ya jangkep. Tesih. Normal kabeh. Ora normal iku terus piye lho. Mas iki iso omong kabeh. Mergane kan aku ki rencana, ki ngejak wong tuaku ki nglamar sliramu ngono lho. Tenan iku. Wah ki watuk. Lah, padane ngene iki lho. Iki conto. Rejane nek enek wong kaya ngono ki bahaya lho. Lho. Wong tuamu lek ora ngene iki to. Wong tuamu ora ngene iki. Mboten. Yo alhamdulillah nek wong tuamu. Wong tuwa kula sehat. Jenengan niku sinten lan diperiksa to? Eh? Apa? Apa? Eh? Apa? Apa? Eh? Iki sapa ten, Dok? Oh, podok. Ya ampun. Jenengan iku sinten? Nek tak arani Wuto wong kowe iki weruh. Nggih. Nek tak arani Tuli wong kowe iki krungu, krungu. Nek aku ngarani kowe iki ala ning kowe iki bagus. Nggih. Ketok mungkin nek tak sawang saka kono kuwi mau ki wong bodho. Nek areng tak amati tenanan jebul iki malah saya pekok. Dan betul walikane mau ta? Lah ring kene iki rak ya mesti wong tuane. Kowe iki teko kene iki ning gone sapa? Tlatahe sapa, wilayahe sapa kok kowe wani cunan toko ngelokke wong tuane ngene iki apa mbok anggap aku wong semper? Mangger yen to. Ora obah iki rumangsamu ora obah. Sampeyan kok sinten wani plak-plak karo aku iki sampeyan iki sapa? Dik aja cedak-cedak karo wong ngene iki bahaya. Iki nek didelok plak-plak ngene iki ketok wong ora pati waras iki. Iki wong ora pati waras. Cedak-cedak kuwi-kuwi boyo ilate loro. Napa niku? Kok iso boyo ilate loro? Dilat kono dilat kene. Napa nggih to? Sampeyan sok dilat kono dilat. Kowe tau dilat boyo apa durung? Durung tau lho, Nduk, karo wong tuwa lho, Nduk. Kowe durung tau dilat boyo? Pang dilat, Pak. Kok terus? Lah jare boyo ilate. Yen tak sawang saka postur tubuh. Aja cedak-cedak bahaya. Auramu kuwi. Aura ora cetok. Cetoke sapa to? Wis wani delunyangan, wani cengengesan. Wani kurang ajaran, mbok anggap aku apamu? Loh, lah sampean nganggap aku apamu? Sampean iku sinten kok wani plak-plak wani malangkrek ning ngarepe anak bupati? Kandhane nok mumpung aku durung nesu. Kandhane nok kira-kira nek kek pembantu-pembantu ngendi nek kira-kira wong rekoso tak bantune. Sopo kondo? Bapakku karo simbokku. Nggih. Bapakku, simbokku. Wah, nek tenan piyai nek bapakmu gagah tenan nek jebule. Sumpah rambu sial. Piyai kok cakrak gedhe dhuwur. Lah ibu mau ngarani ngono kok saiki gagah-gagah ya. Boten. Aku ki ora normal kok. Boten. Ning ngene iki ya ora normal. Ten dalem sewu. Panjen. Tiang sepahipun iki lah. Dudu. Ora, aku ki rak mung pembantu. Kowe mau rak kondo ta pembantu, pembantu ngendi? Misale. Misale apa? Sampluk bu kesuwen, sampluk, sampluk ndak lali. Kok sajak-sajak. Kamana mun nesu terus kok. Ora kok le ra nesu piye? Wong jenenge piye-piye iki kuwi anakku. Aduh. Rumah saku kok agresif gandeng cah enom kok lene. Mboten, ngeten lho. Nggih para punten wong kula nika nomoran sing neko. Dadi mboten ngertos nek menawi panjenengan nika tiyang sapa. Nggih, jenengmu sapa? Kula ngerti kok ya maklum mboten lho. Maklum kowe kudu nira ya wene ngerti to. Lah wong kula arepe omong wis kalah dhisik jenengmu. Jenengmu sapa? Jeneng sing anyar apa sing lawas? Sing anyar sapa sing lawas sapa? Sing anyar jereng dadi. Sing lawas? Usak. Lho ra ya malah sing ora normal kono to, Bro. Kowe ta sing ora normal? Lho saestune ngoten kok. Kula menika estu namine Sukro. Aku durung takon kowe.
sing takon ki ibune kok kowe nyauri karo aku. Aku lo latihan jawab kok mburan kok. Nih. Maju. Lene. Rupamu ki lho rupamu. Jenengmu sapa, Mang? Sukro. Apane karo kelinci? Niku sak nak dulur. Karo Garuda? Niku adike penere. Bocah saka ngendi? Kulo sing mriku terus mriki. Oh lah, nak, nak, kowe iki ndek kenalan. Oh, kere. Kulo saking Karang Tengah. Sukro Bupati Karang Tengah. Eh? Bupati Karang Tengah. Nggih. Sukro. Lho lho lho. Tiba kabeh. Kulo lapane dhewe. Idani. Ngeten. Boten sah pekewo. Kulo Pak pun jane aku nek ndudohke ngene iki pekewo. Mesti sampean mesti cumpat munten. Mohon sah, boten sah. Awit jenengan niku calon para sepah kula. Ning le ngendika sampeyanmu ampun diteruske dijabel mawon. Napa? Ah mengki nek kula bacut ngeten tenan. Oh, mboten, mboten bakalan. Soale bakalan tengen. Ora kita kepripun. Lho. Ha nggih padha mawon sampeyan iki kok ya. Mboten niku ming sendon, sendonan. Lah gak ngono. Ngeten. Nggih, betul. Critane teng mriki niku kula sinau wonten ing padepokan segawe. Lho, niki watu lintang nek nggen kula niki. Nggih, mulane niku kula kedelaran banget teng watu lintang. Niku mergo kula niku nderek sayembara. Enten sayembara. Sayembara. Sayembara nek. Sayembara niku kan padhos bareng sepele ning gedhe kasih. Lah iki, iki. Alah kaya ngono kok digoleki. Pas niki. Eh, kok tenu niki kok nuding kula niku ten apa? Wah, niki ora sepele iki sakmene. Niki niku ora sepele. Iki barang sing ora sepele ning gedhe kasihate wedhe manfaate nggih niki. Nggih ngono iki modele kok Butra Wali jamu kuat. Ora ya, Pak. Nggih, kula. Eten. Nggih, nggih. Niku kula sambil nyelam minum air. Wah, lah kok sambil iki omong apa to sambil? Lho, sampean nek kondo niku biasa mawon Bapak. Biasa mawon. Nyun sewu awet kula jawane niku ra mudeng. Lho. Ambe dina mung kit mau tarungoke nyun sewu terus kok ini anak bupati kok. Lahir terus sing batin kula tresno kalian niki. Eh, tresno karo sapa? Eh niki deh, ah niki ya bayan. Nah, nggih Pak, kula ajeng dipek bojo didadekke garwa prameswari. Apa? Pun ampun semelar. Garwa prameswari. Ya Bang, Bayi kok kowe arep didadekke kaswari lho. Ih, Pak iki lho yo. Kaswari iki pakanane. Prameswari. Prameswari. Prameswari niku bojo kok. Ngeten. Oh. Kula niku nggih arep anak bupati niku kula munggah kendel-kendelke nek kula niku anak bupati. Ora seneng. Yo, jenenge ora. Nggih alhamdulillah. Kula niku pun lalah lho. Niku hasil keringat kula dhewe. Alah. Niku njenengan segawe pojokan niku. Nggih. Desa segawe pojokan niku. Niku. Niku enten. Niku enten tingkat 3 dan. Ah. Oh. Omah niku pun tingkat. Omah niku. Omah tingkat 3 anggo. Nanti luput tak titik untumu. Yo yo percaya. Pojokan TKI Pak. Tikungan. Segawe niku. Heeh. Tikungan iki lho. Tikungan. Luput tak titik untumu. Jenengan niku pun putrane jenengan menawi rabi kali kula cedet masa depan cerah. Kula pun duwe omah tingkat 3. Weh. Rungokke nopo? Kula jenengan kira-kira keberatan ora gelem kula tak bali. Eh, kok sampeyan kok maksa aku terus kaya jual mahal. Kalih kula plak-plok kula lho ora ati to. Kula ku wong tanggung jawab kok tak bali mawon. Eh, kok seta. Oh, sampeyan Bu Nek. Lah kula niku sing arepe dipek bojo ki aku. Sing arep dipek bojo kuwi anakmu ora kowe kok sing ngetek terus ki ora. Mboten lah ya wong ngarep lunga mungkin nek mboten. Ngarep lunga sing godheli ya ben calon bojone ora kok kowe. Ora tak arani seneng kowe mah. Lho. Nek niki maneman lho diketak-ketak nek mboten kurun kula pek kabeh. Mboten sampeyan iki sese kok malah celutak ngono. Maksude kula pek maratuwa kula tresnani lair terus sing batin ngoten lho. Eh, wani pira? Mahal kula nggih omah tingkat 3 nek mboten. Nggih nggih, mencetake. Omah tingkat 3. Weh, katiyasane, gunane kangge sinten? Sinten sinten sinten? Gendah cetha to. Ha nggih. Niku kula kula bentuk niku pokoke piye supaya ne pun takon bunget terus ah. Sampe nek rapi bleng bleng mlebu omah tingkat 3. Lantai 1. Lantai 1. Niku kula bangun kamar mandi full, kamar mandi. Lantai 1 kok. Lantai 1. Mesti mlebu bleng ngoten niku pun banyu. Pun wel iki malah anyep-anyep. Jenengane pripun to? Iya, iya malah. Dene bisa estu. Nggih, nggih, nggih. Bleng lantai 1 kamar mandi. Kamar mandi. Lah, iki lantai loro niku tempat tidur. Bar. Kamar lo anu lantai loro tempat tidur. Bar. Mlebu bleng, wis bleng wis resik to.
mlebu kamar lantai loro, bleng pun kapok tok. Des. Pabrik. Mboten. Lah kapok tok. Tempat itu nih, kuapun itu. Oh, nah, dengan menaik medal, dus pun kados anoman, gitu kan? Kok kayak anoman? Lah, kapok dong. Apa lah, apa? Calon mantu yang ini apa? Kuapun itu tak balik. Alah, ampun sih, tak diterus ke sih. Iku lantai loro ini. Lantai loro tempat tidur khusus kapok tok. Andian yo. Terus yang tingkat telu. Tingkat telu. Nah, tangkat tingkat telu. Des, jalan tol. Wah, tingkat. Jalan tol, Pak. Jalan tol. Nggih. Siji kamar mandi. Kamar mandi. Loro tempat tidur. Tempat tidur. Ya kok sing telu kok terus jalan tol. Sik ta. Pojokan segawe niku. Nggih, kula wis ngerti. Mboten jane sampean ki turunan kere apa turunan mosuge. Dirungokke daki-daki kaya ini tenanan ngisor kamar mandi lantai loro tempat tidur telu tol ngeriyek sirah sampean kuwi ya. Wong ku nyate jalan tol ki wong nyate kuwi kok manggon meneng isor tol kok ra entuk lho. Iku nggih nyenengan. Hah? Isor kretek niku. Omah kula niku malah akeh niku ampunan. Pun niki kula nyuwun tulung kalih jenengan. Tulung pripun? Nek jenengan sakit matos ki kula sepele gedhe kasiate sisan gawe putran panjenengan kula tembung. Sik niki barang gen teko nggon barang sepele gedhe kasiate. Kene mriki ra kathah to mu barang sepele gedhe. Kae piye? Yo akeh. Engko tak kei krikil yo nek bener. Kok tak kayak uleg-uleg, ya nek pas wong bareng sepele gede kasihati ki angel nun sewu nek watu lintang mriki ini mboten enten bangsa sing sepele gede kasihati ini mboten enten wondene lho, niki wondene lho nge pamane sampean ajeng mau mondok manggon wonten ing watu lintang golek niku kula serahke sampean kok saged ngoten nge? Angge sedaya niku ora mung sedaya menawi ngoten nggih kula bakal cumondok wonten papan mriki oh monggo, nak, sing hati-hati. Nggih, Pak.